Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Kanggo sampeyan sing percaya rukun iman kaping 6, mesti percaya yen takdir kuwi ana. Lah nek takdir kuwi ana, lah kenapa kok ndadak kabeh tumindak menungso iki kudu diwales? Kok ndadak diwales? Kenapa ana ganjaran lan dosa? Kenapa uga ana swarga lan neraka? Padahal kan kabeh wis ditulis dening pangeran. Banjur kenapa uga ana wong sing lair cacat lan mlarat? Dene ing sisih liyane ana wong sing lair ganteng lan sugih. Nek ngono apa pangeran kuwi adil? Mengko dhisik. Sadurunge awake dhewe nyalahno pangeran, monggo diwedhar maneh kanthi luwih jero babagan pepesten lan kodrate manungsa iki. Wedharan iki tak awiti saka apa iku qadha lan apa iku qadar sing ana ing rukun iman kaping pungkasan. Wedharan iki mesti wae bakal akeh nganggo istilah ing kawruh Islam. Kaping pisanan yaiku qadha. Qadha kuwi uga iso diarani sunatullah, pepesten sing sifate umum. Wong urip bakale mati, wong sregep bakale sugih, wong sinau bakale pinter, wong sing gelem poso njaga panganan lan olahraga bakale sehat. Kuwi sunatullah, pepesten sing sifate umum. Nek dipresentasi mestine luwih akeh wong sing sugih amarga sregep tinimbang wong sing keset. Umume kan ngono. Nanging kenapa ana kancane sampean sing keset ning kok saiki sugih? Nah kuwi jenenge qadar utawa qadarullah. Pepesten Gusti Allah sing ora iso diowah lan ora iso disinaoni. Nek ana barang sing tiba saka dhuwur, mestine parake ya mengisor merga ketarik gaya gravitasi. Kuwi jenenge uga sunatullah utawa hukum alam utawa qadha. Banjur nek ana wong tiba saka lantai 9, biasane ya mesti mati merga jasate ringkih. Jasate menungsa kuwi luwih ringkih dibandingno karo lemah. Dadi nek tubrukan ing kecepatan tertentu ya remuk, banjur mati. Kuwi uga sunatullah. Umume ngono. Nanging tibake ana wong sing tiba saka lantai 9 lan tetep isih iso urip. Nah, kuwi qadarullah. Pepesten sing ora iso disinaoni lan diowahi. Conto liyane babagan qadarullah yaiku kedadian sing wis kepungkur. Apa sing wis awake dhewe lakoni kuwi, wingi kuwi qadarullah. Mergo wis ora iso sampean owahi maneh. Sampean ora iso mbaleni wektu. Kudu ditampa. Sampean lair dadi anake wong sugih utawa wong mlarat, kuwi qadarullah. Ora iso diowahi. Sampean ganteng, ayu utawa elek, kuwi qadarullah. Ora iso diowahi kanthi operasi plastik. Ya iso ning kuwi nyalahi kodrat, nyalahi qadarullah. Ditampa wae. Kuwi hake Allah sing jawabane kadang awake dhewe durung iso mangerteni lan biasane nembe iso ngerti ing tembe mburi. Ana alasan-alasan sing dadi rahasiane pangeran kenapa kuwi iso kedadean. Awake dhewe ora iso ngerti ing babagan iki, utamane ing babagan lair, jodoh, mati lan keselamatan. Iki rahasiane Gusti Allah. Ning ngono, senajan ana wong keset sing iso sugih, awake dhewe ya tetep kudu ngugemi sing sunatullah. Kanthi sunatullah, rumuse wong sing pengen sugih lan pinter ya kudu sregep lan kudu gelem sinau. Kuwi rumus umume, sunatullahe ngono. Soal piye kasile, mengko kuwi qadarullah. Yen sunatullah iso diusahani kanthi sabar lan ikhtiar, mula kunci kanggo iso nglakoni qadarullah yaiku mung ndonga lan tawakal. Nek awake dhewe kurang sehat, kuwi iso diikhtiari kanthi berobat, olahraga, mangan panganan sing sehat, poso, ngibadah lan turu sing cukup. Ditelateni kanthi sabar, kuwi qadha. Diusahani lan disabari. Kuwi carane ngadepi lara. Dene nek babagan fisik liyane kayata raine awake dhewe kok ora patek ganteng, kuwi ora usah diowahi, ditampa wae kanthi tawakal, dijaga ben resik lan sehat. Lan ndonga menawa iki iso dadi dalan keselamatane awake dhewe. Kuwi qadar. Mergo nek ganteng kok malah kakean dosa. Menawa ngono. Nek awake dhewe wis dikodar lair saka bapak ibu sing ora patek sugih, kuwi ora iso diowahi. Lair saka sapa kuwi ora iso diowahi. Kuwi jenenge qadar. Nanging piye carane ben awake dhewe besok iso mati kanthi kahanan sing sugih? Kuwi iso diikhtiari. Lan kuwi jenenge qadha. Awit mudeng ya. Dadi takdir kuwi jane iso diubah apa ora? Sing wis kedadian ora iso mbok ubah, kuwi jenenge qadar utawa basa umume takdir. Ning sing durung kedadian
iki isih iso diubah jenenge qadha utawa basa umume nasib. Dadi takdir ora iso diowahi, dene nek nasib kuwi iso. Aku ngomong kaya ngene merga ana dasare, ora angger ngomong. Dasare apa? Dasare Al-Qur'an. Dadi sakjane awake dhewe iki wis ditakdirno dening pangeran dadi wong sing apik kabeh. Lahir kanthi kondisi sing suci, melu arane roh kang suci lan dijaga para malaikat. Nanging sing gawe slewah ya awake dhewe. Wis apik-apik lurus dienggokno dhewe. Babagan iki ana ing surat Ar-Ra'd ayat 11. Allah ora ngowahi nasib sawijining kaum sadurunge kaum kuwi ngowahi nasibe dhewe. Awake dhewe sering kleru nafsiri ayat iki. Jadi arti lan tafsir ayat iki kanthi jelas sakjane nerangake yen sing gawe nasibe awake dhewe dadi elek kuwi ora merga Gusti Allah, nanging merga polahe awake dhewe sing ngadoh saka rahmate Gusti Allah. Pangeran wis maringi malaikat kanggo njaga awake dhewe ben ora slewah awan lan bengi. Ning awake dhewe sing ndablek lan ucul saka para malaikat sing ngejak kebecikan kuwi. Nah, malaikat papat nek ning kawruh Jawa iki diarani sedulur papat. Mula nalika awake dhewe ndablek, kadang Allah duka marang awake dhewe kanggo pengeling ben gelem balik ing dalan sing lurus maneh, sing pancer maneh. Ning masalahe kadang awake dhewe ora ngerti yen didukani. Dadi sapa sejatine sing gawe nasibe awake dhewe dadi elek? Ora liya ya awake dhewe. Kaum kuwi mau. Mula piye carane ngubah nasib ben iso dadi apik? Yen gandeng jenenge karo qadha, mula kuncine sabar lan ikhtiar. Lah nek kaitane karo qadar ya kuncine donga lan tawakal. Balik ing pitakonan wiwitan. Yen takdir kuwi wis ditulis, banjur kenapa awake dhewe diutus kanggo usaha? Mergo awake dhewe iki makhluk sing diparingi pilihan. Sakjane kabeh wis ditakdir apik, ora ana menungso sing lair elek. Lah kari awake dhewe gelem melu dalan sing apik kuwi apa ora? Nyatane ora kabeh iso nglakoni takdire, iso nglakoni takdir apike. Nah, kuwi wis dadi kodrate menungso sing pancen diparingi nepsu sedulur papat. Beda karo malaikat sing ora duwe nepsu, dadi ya manut ae lempeng galeng. Dene menungso mergo duwe nepsu ya kadang slewah, kadang pancer. Nah, sing penting ora ucul saka garis sing tak gambar iki. Lan iki uga wis diatur ing surat Al-Zalzalah ayat 7 lan 8. Apa wae sing sampean lakoni saiki senajan cuwili nanging tetep bakal dirasakno akibate. Iso langsung ning donya lan iso mengko ning akhirat. Surat iki menehi pituduh soal ngunduh waing pakerti. Nek sing ditandur apik, mula sing dipanen uga apik. Nek sing ditandur elek, mula sing dipanen uga elek. Dadi aja ngremehno dosa sing cilik utawa perilaku Allah senajan kuwi sepele ning dibulan baleni. Ngono uga kabecikan. Senajan cilik ning nek dibulan baleni tetep iso diunduh mengkone. Tumindak becik lan ala diawiti saka kaputusan. Tumindak sing dibulan baleni jenenge pakulinan. Pakulinan nglairake karakter lan karakter nglairake nasib. Yen keputusan kuwi mau titik, mula nasib kuwi garis. Garis nasib kuwi kasusun saka titik-titik keputusan sing digawe saiki, sadurunge lan mengko. Nyambung terus dadi takdire awake dhewe nganti tumekaning pati mengko. Dadi iki wedharan sing luwih komplit babagan Ar-Ra'd ayat 11 mau. Awake dhewe jelas iso nggawe titik-titik keputusan lan dadi garis nasibe awake dhewe ing tembe mburi nganggo ilmu qadha utawa sunatullah. Nanging awake dhewe ora iso ngowahi garis nasib sing wis digawe wingi kanthi ilmu qadar. Dadi cara gampange awake dhewe iki wis diseketno karo Gusti Allah, diseketno takdir sing apik. Ning jenenge bocah nek gambar kan mencang-mencong kok saka sket. Ana sing slewahe adoh, ana sing slewahe mung sithik lan balik ning sket kuwi maneh. Kurang luwih kaya ngono. Nganti tekan kene menawa ana sing protes. Mergo kuwi kan contoh kanggo wong umum. Lah nek kanggo wong sing cacat piye? Kenapa kok ana wong sing lahir cacat? Kenapa uga ana bocah sing ket bayi wis dikon ngemis karo wong tuane? Bocah sing lahir saka guwa garbaning PSK, bocah sing lahir saka keluarga penjahat lan sak pinunggalane.
Cah-cah kuwi mau nek iso kon milih mesine ya luwih milih dadi anake kiai apa anake konglomerat. Ning soal lahir, jodoh, pati lan rezeki kuwi kan ancen wis dadi pepesten sing sipate qadarullah ning wedaran mau. Awake dhewe ora iso milih dilairno saka keluargane sapa. Dadi iki piye? Pangeran iku jano adil apa ora? Ngomongno soal adil kuwi babakan sing amba lan jero, ora mung amba ning jero. Ora mung jero ning amba. Ora iso didelok saka kondisi saiki tok, ning uga kudu iso ndelok piye usahane lan piye mula bukane, piye proses lan inputane. Ora iso mung didelok saka kasile. Mula sadurunge awake dhewe protes marang pangeran, monggo sinau dhisik matematika dasar iki. Iki ilmu sing katon. 7 ditambah 3 kuwi padha karo 10. 2 ditambah 8 uga padha karo 10. Kanggo oleh angka 10 carane macem-macem. Iso 9 ditambah 1, 1 ditambah 9, 4 ditambah 6 utawa 6 ditambah 4. Nah, 6 iki X lan 4 kuwi Y. X ditambah Y sama dengan 10. X kuwi mula buka modal utawa input, Y kuwi usahane utawa prosese, dene 10 kuwi kasile. Ing sawijining dina ana bayi sing lair ing dina sing padha. Bayi siji iki lair kanthi normal saka keluarga kiai sing sugih lan dijenengi Soleh. Dene bayi sing sijine sing kaping pindho lair kanthi cacat saka anake wong ngemis sing jelas mlarat lan banjur dijenengi Anto. Nalika lair Soleh kuwi wis duwe skor X sing jumlahe 7. Tak ibaratno 7. Modale Soleh 7 mergo bapake duwe akeh kitab, duwe pondok, duwe sawah lan duwe tanah. Dene si Anto mergo lair saka keluarga sing saka wong ngemis, skore mung tak hitung 1,5. Bapake ora duwe apa-apa kejaba tenaga lan utek sing setengah waras. Tenagane tak hitung 1 lan kewarasane mung tak hitung setengah. Dadi totale 1,5. Mula modale Anto nalika kuwi mung 1,5. Mula yen awake dhewe mbiji wong saka kasil pungkasane sing ketok, ya jelas ora adil mergo usaha sing kudu dilakoni Anto kanggo iso oleh skor 10 butuh usaha totale 8,5. Dadi modale mau kan 1,5, kanggo iso dadi 10 ya kudu ditambah 8,5. Kuwi usaha sing kudu ditokke si Anto. Dene usaha sing kudu dilakoni Ahmad kuwi mung butuh 3 mergo wis duwe modal 7. Dadi sing ora adil iki sejatine awake dhewe sing mung ndelok saka sing ketok utawa kasile tok. Apa Gusti Allah? Jebul awake dhewe sing materialistis, mung ndelok sing ketok. Nah, ing kasus iki senajan kasile padha-padha 10, nanging iso wae si Anto kuwi luwih mulya ing ngarsane Gusti Allah mergo ikhtiar sing dilakoni kanggo dadi wong apik, kanggo nggayuh angka 10 kuwi luwih gedhe tinimbang si Ahmad. Kuwi nembe saka hitung-hitungan gampang sing katon lan isih iso tak gudak lewat logika. Dene petungane pangeran mesti luwih lengkap lan luwih jelimet ing babakan iki kanggo iso adil marang kabeh makhluke. Saben detik tanpa awake dhewe sadari menawa para malaikat kuwi nglebokno data lan langsung proses kanthi ilmu statistik sing tingkat dhuwur kanggo iso oleh ganjaran lan dosa sing paling adil kanggo awake dhewe. Kanggo iso ngitung iki tak wenehi poin pira. Arif iki poine pira nalika nggawe video iki. Ikhlase pira, sombonge pira, lah kuwi di total diregresi ketemu poin. Kira-kira ngono. Nah, aku nate medhar iki kanthi luwih jero nganggo rumus sing luwih angel yaiku rumus fisika. Rumus usaha yang video sing judule aja dibandingke ya mesti kalah. Sampeyan iso mirsani mengko nek pas selo sawise mirsani video iki. Mula nalika awake dhewe ditakdir lair saka wong tuwa sing pelarat, ya ora usah nganggep yen pangeran kuwi ora adil. Mergo ana proses sing tetep dibiji. Lan nalika awake dhewe ditakdir lair saka wong tuwa sing sugih, ya ora usah sombong. Mergo kuwi mung input sing dibiji prosese. Lan ora pantes yen awake dhewe sesumbar yen sugih awake dhewe iki mung mergo kasil saka
kerjane awake dhewe. Pintere awake dhewe kuwi mung saka sinau ora. Sing dibiji lan diganjar kuwi luwih kompleks saka sing awake dhewe bayangno. Mula tugase awake dhewe mung diutus kanggo ikhtiar lan sabar nalika ngadepi sunatullah lan gelem ndonga lan tawakal nalika ngadepi qadarullah. Dadi qada lan qadar iki carane Gusti Allah kanggo awake dhewe ben ora banget pesimis lan sawalike ben ora over optimis. Iki carane Gusti Allah kanggo ngandani yen awake dhewe kuwi mung makhluk sing kudu tetep ndonga lan nyembah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung marang panjenengan Gusti kawula nyembah lan nyuwun pitulungan. Senajan isih mlarat ning yo aja pesimis, kudu sabar, ikhtiar, ndonga lan tawakal. Gusti Allah iso malik kondisi kuwi kanthi gampang yen awake dhewe isih gelem nyembah lan nyuwun pitulungan. Sakwalike senajan sugih ning uga aja banget optimis. Mergo kersane Gusti kuwi iso diwalik uga kanthi gampang yen awake dhewe ora gelem nyembah lan nyuwun pitulungan. Ya pancen ana sing dilulu dinjarno dhisik. Ning ya mesti kabeh ana piwalese. Lewat dalan apa ae. Mergo input kuwi peparing, sugih, pinter, ganteng kuwi peparing. Mula sakwalike kekuatan sing awake dhewe duweni kuwi ana tanggung jawab sing kudu dilakoni. Di balik kekuatan yang besar ada tanggung jawab yang besar, jare Pak Lee Spiderman. Ing rukun Islam ya iki sing ana sing diatur ing babagan zakat. Alasan kenapa zakat kudu ditindakake dening wong-wong sing wis nisab ya merga sugih awake dhewe iki ora mung saka usahane awake dhewe. Posisine sampean iso kaya ngono merga diparingi start, diparingi wiwitan sing luwih kepenak. Umpamane wiwitane awake dhewe kepenak, mula ben fair awake dhewe kudu gelem mbiyantu wong liya supaya usaha sing dilakoni iso luwih gampang. Bantu wong sing wiwitane kurang kepenak ben statuse iso kangkat dadi setara. Kenapa aku nyebute iki tanggung jawab? Mergo wong melarat dadi melarat ki ora mergo kepengin melarat. Ora mung mergo masalah keset, ora mung mergo masalah bodoh. Keset lan bodoh kuwi faktor sing nempel mergo pengaruh lingkungan. Circle sing banjur mulek ing panguripane mubeng. Dadi saliyane sebab kuwi uga akibat. Melarat ndadekno bodoh lan bodoh ndadekno melarat. Iki sing jenenge kemiskinan struktural. Kemiskinan sing disebabno sawijining sistem sing ora menehi kesempatan sing rata. Ing ngendi wong ora iso metu saka lingkaran iki yen ora ana stimulan saka njaba. Mulane wingi aku ngomong anti kapitalis kuwi soale kapitalis kuwi ora menehi kesempatan wong kanggo iso metu saka lingkaran kuwi. Nek wis sugih ya bakal saya sugih, nek wis melarat ya saya melarat. Iki uga kanggo jawab komentar sing mbelani kapitalisme. Sugih kuwi oleh ning kudu humanis kan ngono. Nah nek kapitalisme kuwi ora ngono, Bro. Kapitalisme kuwi ora menehi kesempatan marang wong liyane kanggo tumbuh. Sugih oleh ning aja midak ngono lho. Kapitalisme kuwi midak. Nah, ben awake dhewe ora kapitalis, ya awake dhewe kudu gelem menehi stimulan, menehi aksi ben wong iso metu saka lingkaran kuwi. Soale iki mirip-mirip masalah kecanduan kaya sing nate tak bahas ing video liyane. Nalika ana wong sing kena narkoba, kecanduan narkoba, kepinginan kanggo waras kuwi ana, nanging tanpa direwangi wong liya. Wong sing wis kecanduan kuwi ora bakalan iso metu saka kecanduane. Butuh wong liya kanggo mbantu wong sing kecanduan kuwi ben iso mentas total. Wong pelarat kuwi uga pengen sugih, nanging nek ora direwangi nganggo ilmu, ora direwangi nganggo modal, ora diwenehi zakat, mula ya dheweke bakal nabrak-nabrak. Golek polane bakal luwih suwe. Salah siji efek sampinge ya kuwi kriminalitas, begal, klithih. Mula pendidikan lan kesejahteraan kuwi tansah gegandengan. Sosial lan ekonomi kuwi ana gandeng rentenge, ora iso dipedhot. Zakat saliyane iso ngewangi masalah ekonomi kudune uga iso dikonversi dadi alat kanggo menehi pendidikan sing layak kanggo sing butuhake. Dadi ora mung sekedar nggo mangan bendinane tok, kuwi entek dadi telek. Ya kuwi pancen primer, dasar ning nek wis numpuk akeh ya aja mung dienggo konsumsi tok. Kudune iso dikonversi kanggo alat peningkatan pendidikan.
iki sakjane uga pengeling kanggo awakku dhewe. Kanggo pengeling yen njaba omahku kuwi isih akeh wong-wong sing nasibe kurang apik. Pon inputane isih minim, bocah sing kepeksa kudu melu ngemis ket bayi, bocah sing marisi bakat nyolong pakane mergo kondisi lan sak piturute. Kuwi kabeh butuh diwangi. Yen sampean muslim ning merem ing babagan kuwi mula ya durung komplit, durung kafah. Lan wedaran iki uga beda konteks karo videoku soal milih kanca. Kaya to sing tak wedar ing video aja kumpul kebo-kupak. Kuwi babagan circle bendinane. Pancen ya awake dhewe kudu milih-milih circle. Dene nek ing video iki awake dhewe medar babagan mengendi sampean nyalurke kaluwihan sing diduweni. Kemiskinan utawa kemelaratan kuwi ancen kadang rupa kodar sing kudu ditampa. Nanging kuwi dimensine input, dudu proses lan output. Dene proses lan outpute isih iso diwahi lewat qada, lewat hukum alam utawa sunatullah. Dadi kayata sing diomongno Bill Gates, sajake Bill Gates paham masalah qada lan qadar. Dene pernah ngomong kaya ngene. Yen sampean lahir kere, kuwi dudu salah sampean. Ning nek sampean mati tetep kere, kuwi salah sampean. Tak pikir iku sing iso tak aturake ing video iki. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.